Seseorang itu kan akan terus akan sadar kalau merasa kehilangan, merasa membutuhkan. Itu ketika sudah tidak bersama. Nggih. Wis ora bareng. Nggih. Lah sampean iki mumpung rong kadung, iki sing semangat. Siap. Daripada sampean kowe wis. Ya piye ya, wong iki kan enek masa aktife kabeh. Mbok kaya kula ngene kan ya enek masa aktife. Nggih. Iki sampean kudu manfaatne sing tenanan. Nggih. Krana apa ya, ya Allah ya Rabbi ya Karim. Intine kita itu harus memiliki semangat yang sangat luar biasa ketika kita itu masih dipercaya orang. Uang ini iso suarane cek di rumah ini, iki ide beberapa harus berusaha untuk bermanfaat. Kan konsep urip iki khairun nas anfa'uhum linnas. Lah iki lho. Iya toh? Iki sinten to sik katon. Lah iya sapi-apike uang iki kan manfaat kangge wong liyane. Lah bener. Lah kula niku kadang ya marem roh dulur-dulur roh jamaahku mbuh kuwi cah endi cah apa masyaallah riyo riyo ngono ya wis enek sing badan karo yange donga kula ning ati ya ming kuwi ya Allah niki jamaah kula Gusti mugi-mugi napa ingkang dipun cita-citakaken jenengan ijabahi termasuk cita-citane kalih dhewe niku ya Allah. Karena kula yo mikir tenan bocah cahi kadung semangat masya Allah wong ini tresno yo kaya ngono lho seluruh jiwa raganya diberikan seluruh bahkan randuwe apa-apa wong lanang kadang yo mas metu golek bakso siap dik raketang mangkat karo mbrabak tenan mrogo sak rene apa-apa direwangi mangkat tenan masya Allah perjuangane kaya ngono. Nalikane solawatan wis karo ndonga ya Allah muga-muga dhewe estu gadan kula. Mulakno kuwi ya Allah, muga-muga kabeh niki entuk judu sesuai sing dikarepne. Uang niku nek lekas adoh kok Gusti Allah. Ciri-cirine napa? Tandhane napa dawuh Kanjeng Nabi? Disibukne karo perkara sing ora manfaat kangge awake. Semisal dilalah rezekine lancar nyambut gaene lah lancar duwite akeh lah tiyang niku semakin disibukkan kalih perkara-perkara sing ora manfaat kangge awake niki tandha-tandhane Gusti Allah niku wis berpaling karo wong kuwi padahal wong sing paling tentrem wong sing paling nyaman uripe niku wong sing cedhek karo Gusti Allah. Apapun itu orang yang memiliki jabatan seperti apapun akhlaknya harus baik. Ketika kamu bertemu seseorang dengan akhlak yang baik orang akan terngiang-ngiang dengan akhlakmu. Masya Allah kemang lo uang padahal derajat wis kaya ngono wis dadi lurah sopane kaya ngono karo aku e boso karo aku e kaya ngene ya Allah kok api menuang ngoten iki lah ngoten lho nggih paham dadi taklukkan seseorang dengan akhlakmu. Insyaallah nek sampean iki duwe akhlak sing apik masyaallah sing seneng karo sampean tambah akeh. Okay. Ana kula niki ora nesu karo bocah sing gumbul-gumbul niki wae tak tangleti enten sing griyane keras kediri. Enten sing griyane keras kediri sana, datang ke sini. Loh, saya tidak marah, pokok bocah-bocah kuwi le enek kabel dihindari, le nek nggowo genter ngati-ngati engko nyampluk perawan ae aku yo. Pokoknya gelem tak pantau, tapi mboten kula seneni. Krana nyapa cara niki ra disibukne umbul-umbul ngene, masyaallah. Iso nyolong pemean. Krana suwung kurang kegiatan ngono nyapa, akhire ge masalah. Lah akhire cakruk ning prapatan, mari kuwi enek cewek dijaraki, enek apa dijaraki. Tapi nek bocah ngeten iki gelem ngaji ngeten iki, masyaallah. Saya yakin yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Gusti Allah niki bakal ngangkat derajate wong sing beriman lan berilmu. Kowe nek pengin rezekimu lancar ya. Nah, iki tak omongi. Iki tenanan. Iki tapi tenanan iki. Aku kerep didhawuhi yai-yai sepuh iki, yai-yai sepuh. Terus tapi ya tak praktekne tenan. Kowe nek pengin urip mumpul ya, bagi wong sing serapi iki ya. Nek pengin rezekimu lancar, ratokno wong wedok. Wong wedok iki ibarate ratu. Mulyakno wong wedok. Lho nek rezekimu nek nyambut gawemu jek angel mara ning aku tak bayar kowe. Lho tenanan. Mulakno bocah sing nyeni. Bocah sing nyeni nyenuk ya toh. Iki wis to, pokok ngaji terus mulih ilmune digunakne. Imane wis kuat.
ampuh wengko, wis ampuh-ampuh dhewe.